Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakuleng ayo Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane ora percaya apa? Buktekke. Sing paling gedhe sak donya. ning endi wae Mas, tempat pariwisata. Kuat Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontan Mas, Melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, Sesuk tak tukok keduren. Duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik, sakuleng ayo Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas, tempat pariwisata. Kuat Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontan Mas, Melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, Sesuk tak tukok keduren. apa bener Mas, beduk kondang kaloka. Beduk Purworejo, sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas, tempat pariwisata. Kuat Seplawan, Pantai Ketawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontan Mas, Melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, Sesuk tak tukok keduren. Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku mlaku
mlaku ning Purworejo kutha Purworejo dik sakuleng ayu Jakarta kutane resik tur akeh tempat wisata Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo pengen ngerti endahe kutha Purworejo kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono yang siramu melu dijamin ora kuciwa tenane ora percaya apa buktekke apa bener mas beduk kondang kaloku Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya ning endi wae mas tempat pariwisata Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontal mas melayani sing terkenal yen nang Bagelen mas sesuk tak tukok keduren duren apa duren ya duren to karepmu ki apa sesuk minggu dek ayo tajak melu aku mlaku ning Purworejo kutha Purworejo dik sakuleng ayu Jakarta kutane resik tur akeh tempat wisata aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo pengen ngerti endahe kutha Purworejo kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono yang siramu melu dijamin ora kuciwa apa bener mas beduk kondang kaloku Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya ning endi wae mas tempat pariwisata Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontal mas melayani sing terkenal yen nang Bagelen mas sesuk tak tukok keduren apa bener mas beduk kondang kaloku Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya ning endi wae mas tempat pariwisata Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontal mas melayani sing terkenal yen nang Bagelen mas sesuk tak tukok keduren sesuk minggu dek ayo tajak melu aku mlaku ning Purworejo kutha Purworejo dik sakuleng ayu Jakarta
kutane resik torake tempat wisata. Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo akeh sing kondang ning kono, yang siramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane Ora percaya apa? Buktekke. apa bener mas beduk kondang kaloku. Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tempat pariwisata. Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang, Yen ning Jati Kontal mas, melayani sing terkenal. yen nang Bagelen mas. Sesuk tak tukok keduren. Nih, duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakulon ngayu Jogarta. Kutane resik torake tempat wisata. Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo, pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono, yang siramu melu dijamin ora kuciwa. Apa bener mas beduk kondang kaloku. Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tempat pariwisata. Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang, Yen ning Jati Kontal mas, melayani sing terkenal. yen nang Bagelen mas. Sesuk tak tukok keduren. Apa bener mas beduk kondang kaloku. Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tempat pariwisata. Kuat Seplawan Pantai Ketawang tekan Jati Malang, Yen ning Jati Kontal mas, melayani sing terkenal. yen nang Bagelen mas. Sesuk tak tukok keduren.